terspesial kanggo masyarakat dusun Kuangsan sedaya Bapak Ibu matur nuwun. Mugi-mugi iso kanggo jambi sayang nyantai-nyantai mirsani wis mangkuncara. Iki ana apa pasukan tobut kok do bilang iki ana apa iki? Ana apa Bu? Ana apa Mbak Cantik? Panasan ya Allah Gusti, Allah. Lah melok ngene dhuwur kene ben adem apa ning ngisor panggung kene. Panasan disangka bareng-bareng pokoke tenang ngono lho ora dadeh ora dadeh. Oke Bro, Dek Vina iki mau ditampilke. Urung ana atensi mlebu ya Nduk ya. Ha langsung dicusahi penyanyi sing ayu-ayu iki tak ngose iki. Ayu kabeh sing elek sitok mboke dhewe ya. Dek Nopi sini sayangku. Ha, ndi pentole. Walah nek iki ya tenan cah. Dek, iki umpama babonan